Sepeteng anu nggih cukup. Alhamdulillah kami jai gajah, Pak. Mungkin iki taun ngarep regane apik, Pak. Muga-muga mawon nggih kedungakne jaine nang gedhe-gedhe regane gedhe-gedhe. Aja ajur kaya coblok, Pak nggih. Yo aja ngantek nggih. Nggih. Heh? Mumbul. Mumbul. Wah, tebing mboten. Nggih, nggih, nggih. Kangen apa tau lembur apa mendo? Eh layak, wadah lagi ngarit. Geng geng, monggo monggo. Kulo potong geng, saya terap. Iki mungkin kalau dengar kan saya anak paniku gawon katrah. Kompon mebar ya mentale pek pantun. Patah to pak anune. Rencange. Niki sak kelompok pitenan anu piantun. Sak grup niki. Oh. Songo 10. Oh alah. Nggih nggih nggih. Yo layak mebar ya ini. Iki nembe jam 09 jam sedosan niki. Ya iya to. Nggih nggih. Pun to. Nambe nggih anu nggih selingan ngene iki. Mumpung enten nambe kok. Paling ge jarang enten ngeten iki. Paling yo terus sasi pisan apa piye ngoten enten drepan. Kene iki jamene kene apa, Pak? Jamene ku kok gelem film film, Pak. Heh? Gelem film ale desa ngertam. Lah yo piye ngeten iki? Pun to, mboten napa-napa. Iki aja ningali asale drep. Nggih to. Nggih, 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 nggih. Niki pundi Pak Dalume? Hah? Mumbul. Wah, tebing mboten. Nggih, nggih, nggih. Niki di samping rumput nggih, Pak, ngeten niki. Iya, Pak. Ya to jamene ya oleh kabeh ya oleh nggih. Nggih, nggih, nggih. Hah? Ya, halo. Halo, nggih, nggih, nggih. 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 Walah Pak Yos toh. Sing apa? Pak, celateni. Saestu nggih nggih. Ya Pak, tali Pak. Nggih, dilaleni. Kene iki mengki diangkut mobil apa sepeda, Pak? Pak, sepeda. Sepeda? Ya Pak. Eh. Tak apa angge mobil ini kok kayak anu. Sudah Pak. Oh, kita mawon nggih. Nggih, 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 nggih. Iki pun sarap apa dereng? Sarap apa? Oh, dereng pengkal ya? Dereng pengkal ya sarapannya. Pun gih, matur nuwun. Panwas apa piye? Anu, senes niki. Niki untuk YouTube. Oh, tak kira ke Panwas. Konten YouTube niki. Ya. Piye kabare? Alhamdulillah. Ah. Tani, Pak. Saiki tani. Nggih. Asing-asing. Semprot, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih. Semprot. Kok suwe ketemu to? Anu niki. Pripun?
Tani. Tani kita tani. Tani. Alhamdulillah, nggih nggih. Tuh. Sepeteng anu nggih cukup. Alhamdulillah, tani jai gajah, Pak. Jai gajah. Taun ngarep regane apik, Pak. Muga-muga mawon nggih kodungane jai ning jang gedhe-gedhe regane gedhe-gedhe. Aja ajur kaya coblok, Pak nggih. Yo aja ngantek nggih. Nggih. Itu untuk pengalaman coblok niku nggih. Nggih, Pak. Iya, iya. Nggih, nggih. Monggo, Mas. Nggih, nggih.